Pawarto dinten menika wonten pejahi saking Dusun Sira, Kecamatan Saru, Kabupaten Sirasari. Asmanipun korban inggih menika Cahaya, salah satunggaling mahasiswi wonten ing Universitas Yowes Manut semester 3 jurusan Teknik Nuklir. Kulo Aji saking Java TV nglaporaken kangge Rapopo News. Ngantos pawarto diwartakan sampun wonten pihak kepolisian ingkang wonten ing TKP. Sampun wonten narasumber. Niki kali Mbak sinten? Salma. Nggih, niki kedadianipun pripun? Mantu Mas, sejokno aku ki pas lewat kene, terus saiki krungu swara cah wedok jerit seru. Ya aku kan bingung to, njek tak goleki. Pas wis ketemu, jebul iki kuwi ana cah wedok ngelekar gek getihe iki akeh kocor-kocoran akeh lho Mas. Ketoke kuwi dipateni, terus pas aku ameh omong karo petugas karo security, ketoke kuwi wis dicekel pelakune. Nggih, matur suwun Mbak Salma. Nggih. Nggih, kulo Aji saking Java TV ngaturaken matur nuwun. Matur nuwun Aji ingkang sampun nglaporaken pawarto saking TKP. Mekaten pawarto ing dinten menika wonten lepat kula nyuwun pangapunten. Kula Dela Anissa lan Kulo Ahmad Holis. wassalamualaikum Warahmatullahi wabarakatuh. Tiga. Assalamualaikum. Pawarto dinten menika wonten pejahi saking Dusun Sira, Kecamatan Saru, Kabupaten Sirasari. Asmanipun korban inggih menika Cahaya, saking salah satunggaling. Jadi, Anang, Mas Anang? Aku no. TV ngelaporaken kangge Rapopo News. Ngantos pawarto diwartaken lampun wonten mriki kula Aji saking Java TV nglaporaken kangge Rapopo News. Ngantos pawarto diwartaken sampun wonten pihak kepolisian ingkang wonten ing TKP. Kangge jelaske sampun wonten narasumber. Niki kalih Mbak sinten? Matur nuwun Aji ingkang sampun nglaporaken saking TKP. Mekaten. TKP. Mekaten. UNS. Wah, Solo. Ngono bae. Saya mending adek digelas kok dusune sih. Sakti. Ini loh, nurut sama ini loh. Mahasiswi ing Binus. Rasa maksudnya jeneng universitas abal-abal. Binus. UZZ. Ojo. Binus. UCY. Ude. siswi ing universitas. Sekarang gue udah dipikir. UCY. Satu UCY. siswi ing I keep on searching for the words I wanna say. I'm hitting the bottle like a younger Hemingway. Hey, you're really something, am I interrupting? It looks like you wanna leave, for sure there is a way.